gara artine yo padha aku ora ro. Eh selana ojo. Eh sewe dojo. Gawat. Nanti saya pecat. Kalau saya bilang ini. Eh wedok iki pamuri. Ya sebenarnya kanan kalian harus ke sana. Saya subscribe channel my Kang Lim. Promosi aku. Ayo kita tanding dengan kakak senior. Hei, wis tak kalah karo iki lho.